lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga netunga ana suku ne wong tuwa wong kang tuhu bekti gede gajah rame spesial dahsyat Mas Raditya, semoga pilihan yang selalu sukses jaga mono dan kematiannya berbakti kepada orang tua jadi anak yang berhasil. Ibu ngapuran aku sebagai salah lalu poku tak rumah sami aku tuh begitu so nganti sakit isikro soning kodo Rito pergi ku tak sangka memuji parang kang kuasa mugi enggal ento taring pandapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya spesial karena Mbak Ana mungkin satu bangga